Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal ukhra. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati zatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten nikmat rahmat saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga kula lan panjenengan sedaya saged sareng-sareng sami rawuh nempel wonten majelis pengaosan menika. Mugi hadirin kita sami ndherekaken pengaosan sesarengan dipun catet dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Lan mugi-mugi hadirin kita sami naos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Mula saking menika sadèrèngipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' ya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawawi ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Ahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, pembahasan tentang terakhir kita bahas soal rezeki saking Allah, peparing saking Allah arupi taat. Alkasipun taat niku muwafaqatul amali bi ahkamillah. Nggih. Cocoke ngamal terhadap hukum-hukumipun Allah niku namine taat. Namine taat. Nek mukhalafah sulaya niku namine maksiat. Kula panjenengan diparingi tumindak tumandang kok mboten sulaya kalih hukum-hukumipun Allah, iku namine kula panjenengan diparingi taat. Nah, di samping diparingi taat ing dalem batin rasa kula panjenengan enten rasa sugih, rasa cukup, rasa cukup
sing teng jero manah niku cukup dengan Allah. Cukup dengan Allah tanpa selain Allah. Niku berarti kula panjenengan diparingi nikmat sing genep lahir batin. Dan itu saben tiyang saged tak jare. Saben tiyang kali Allah Taala sakjane diparingi kesempatan wonten niku. Cuma kadang-kadang menungsane diri niku sing niku sering konslet. Nalika piyambak diparingi saged taat, lalu taat itu diakui sebagai milikku. Karena taat itu milikku, banjur piyambak butuh apa-apa. Nalika butuh apa-apa, modal taat niku lah terus didol taat. Nah, taat didol, jaluk ijol terus Allah. Dan dari taat itu. Niku terhadap Allah mawon dereng sempurna lek ngoten niku. Sikap kehambaan kita enggak sempurna. Lah apa meneh? Lek karena taat kuwi kekku, maka itu bisa saya jual kepada siapa-siapa termasuk kepada selain Allah. Nah, niki sing diarani riya, mulane diarani syirik khafi. Betul. Niku hubungannya kali soal keikhlasan. Wa dikulang sulimale al-matlubu minal abdi syai'an sing digoleki sing diperintahne Gusti Allah terhadap menungso niku namung kalih nomor setunggal sedaya perintahe secara lahir kudu ditandangi nggih terus secara batin sing jenenge kawula kudu tansah gantung dumateng Allah apapun itu semuanya harus digantungkan kepada Allah. Nah wa huwa al-istighna bihi an ghairihi wahya utai sing dimaksud gantung ning Allah iku piye yaiku al-istighna'u ora butuh. Istighna'u itu semuanya tegese ora butuh bihi sebab cukup lawan Allah an ghairihi ninggal lawan Allah. Dia sudah tidak butuh lagi selain Allah, dia hanya butuh kepada Allah. Lek butuh namung Allah tak niku saliyane Allah dadi mboten butuh, mboten penting. Mboten penting. Dene kok nyata-nyata senajan ora butuh pada kanggonan. Jenenge kanggonan ora mesti lek butuh lho. Jenenge kanggonan iku ora mesti lek butuh. Kanggonan iku ngene diarani amanat. Bondo iki amanat, pangkat iku amanat, ilmu iku amanat, karena amanat kudu nyampe. Maka sama sekali di dalam hatinya tidak ada rasa kepemilikan. Dia orang milik, orang butuh. Dia butuh namun datang Gusti Allah. Kalau sakit ngoten itu apa? Ini urusannya sempurna, genep. Faidah rozak mau ketekan wis paling rezeki sapa Gusti Allah Taala al-abda ing kawula paling rezeki hadaini amro ini iki perkara loro. Bapak asbago monggo teman-teman wis nyampurnakno wis genepno alai ing atas sapa Gusti Allah alai ing atase abet genepno nyampurnakno ni amahu ing pira-pira nikmate Allah zahiratan wa batinatan zahiratan rupa nikmat lahir wa batinatan lan nikmat batin. Wong sing bentuk mriku niku berarti kalau Allah pancen wis ditokne wa ausala lan wis mekakaken wis nyampeaken sapa Allah ing abet ditekakno ila ghayatil amali maring puncak cita-cita di dunia ing dalam dunia yang akhirat subhanahu jalla wa ala subhanahu wa suci Allah jalla maha agung Allah wa ala lan maha luhur Allah. Sakjane titik akhir setiap cita-cita manusia itu puncaknya itu puncaknya itu nek cara lahir wis iso cocok karo sing diperintahne Allah cara batin wis gak butuh sapa-sapa liyane Allah ya ampun sing napa mal kaya bocah cilik wis digendong mae wis butuh apa kare-kare ngantuke Gila deh, sekarang ngantuk Menjadi itu
puncak cita-cita setiap orang. Puncak cita-cita setiap orang. Mula sak terusipun kali Syekh Ibnu Athaillah Sakandari kula panjenengan diumutaken malih soal penjaluk dengan Allah. Wa qala lan dawuh sapa Syekh Ibnu Athaillah radhiyallahu taala anhu, khairu ma tatlubuhu minhu ma huwa talibuhu minka. Krana perkara loro niku wau, perkara sing bener-bener dadi puncak cita-cita setiap orang. Ternyata bisa diteliti, puncak itu tadi adalah ketika orang mampu nuruti sing disuwun Allah, nuruti nglakoni perintah, lajeng ngrasakno gumantunya pinamung dhateng Gusti Allah, sehingga lek pengen njaluk sing pol pisan. Ngoten. Njaluk sing pol. Iki sing kathah kula panjenengan niku kan terjebak nikmat-nikmat sing wajar. Nikmat lahir mawon. Nikmat lahir kaya nikmate mangan ngombe, nikmate bojo, nikmate dilem wong niku nikmat lahir. Tapi sakjane nikmat lahir niku enten sisi-sisi batin, sisi-sisi ghaib. Sama oleh duit wadah, pirang-pirang gebok duit jutaan, miliaran, triliunan. Niku jangan mboten enten artine wadahke niku. Sing sampean golek itu yang dibalik duit itu. Apalah artinya duit niku wau lek banjur gawe wong dodol blas. Nggih, nah itu artinya. Apalagi mulai panjenengan kok sing pun diceritakne enek wong salat. Tapi dengan salat itu dia berharap semua sak kampung ngelem dhek. Nah, akhirnya kelakuan dia salat itu jadi tidak berarti sama sekali ketika wong sak kampung gak enek sing ngelem. Padahal nilai salat itu tidak hanya itu. Nah, apa artinya di lemong sak kampung oleh Allah ora ridho? Ya kira napa artine sampean teng pundi-pundi dilem wong? Diwah kalau wong hebat, wah kalau wong sugih, wah kalau wong pangkat. Tapi bangsa teng jero omah terus dipermuti bojo mboten malah pun mboten enten artine to. Sing teng dalan sama wae wah niku lho. Bangsa mulai terus bojone mermut. Ngono wae wis ngoprong. Iya. Itulah namanya kita kalau ingat inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sebenarnya sampai ke sana. Napa artinya sama teng donya disanjung-sanjung. Diungkluk-ungkluk seluruh kenikmatan diberi. Tetapi ketika masuk di wilayah kembali, cara wong bar lunga-lunga bar nyambut gawe sedina, mulih balik ning omahe neh, terus petuk bojone ora direken. Kangge teng loro. Niku gak direken tok ngono, dereng mungkin lek dicampur dicelathuk. Nggih ta? Oh, mboten karo-karuan. Mula sampeyan niku dawuh Syekh Abdullah khairu ma utai bagus-bagus barang. Tak lubukan jaluk sapa sirahu ing manuhu saking Allah. Iku ma barang wa kang utawi Gusti Allah iku talibu merintah ing ma mingka saking sira. Dadi lek kepeksa kowe nyuwun ning Gusti Allah, ngono ning gone perkara sing perkara kuwi pancen disupri Allah sama awakmu. Kowe karo Allah iku dadekne kawula ku supri apa? Ya kuwi jaluk. Aja kok jaluk sing ora disupri. Dari iki jenenge cocok. Kalau wong lanang karo wedok bebujuan ngono enten tawar-menawar sing benar. Pakne, sampane jane lek butuh ning nggonku, butuh aku ku sing paling sampean senengi iki apa?
Sampeyan iki njaluk apa? Aku seneng lho, lek sampeyan nganggo kudung rupane ireng. Klambine iki putih tulang ora putih nemen. Semare ngono lan nganggo jilbab iki koyo sing ning TV kok aku seneng lho bune. Nah, lek sampeyan wis ngerti sing disupres bojo sampeyan ngoten Pak Bu. Kapan-kapan nek sampeyan njaluk ning bojo sampeyan njaluk sing disenengi niku. Pak, aku tukokno jilbab sing ireng lho Pak. Pak, aku tukokno klambi sing putih tulang kok lho Pak. Nah, iki gampang dikabulke. Dan mboten jenengan sing disenengi bojone malah ya apa jilbab ireng karo klambi putih tulang lho, sampeyan njaluke malah aku njaluk gelang sing gedhi Pak. Karo kalung sing sak padha rantai sepeda Pak. Wah, ini malah ego metu egone. Niku malah lek wong sing pun sungkan tenan kali bisa malah mau njaluk. Mau njaluk. Tapi lek nek diterusno nggih mboten sae malih kok. Njaluk niku diperintah. Mulane mriki dielingne ingkana lamun ana. Ingkana lamun ana apa kelakuan iku labida mesti apa sing mesti minatola saking nyuwun minuh saking Allah. Lek kowe terpaksa memang tidak harus minta. Lah kok ngerti lek tidak bisa tidak? Lah diperintah. Ya, jangan mesti jaluk-jaluk itu mesti kok. Wong iki ora usah tak jaluke wis. Wong ora karuan jaluk terus. Nah, tapi wong dipaksa kon jaluk, wong diperintah untuk umi asatitakum niku jenenge labudha minatolak. Harus minta. Ya, kalau harus minta, ya patut. Monggo nyuwun nuwun sapa sira maen barang wa kang utahe Gusti Allah iku talibuhu nguprih ing maming kasaking sira. Contone minal istiqomati rupane istiqomah ajeb ala sabil ubudiyati ing atase dalane nandani sifat Allah lahu maring Allah. Mergo apa lek sampean sing disuwun iku sing bangsa niku padhalika mongko umur panuwun istiqomah di dalam ibadah iku khairun luwih bagus laka kedue sira mentolabika tinimbang saking panuwun sira lingkuh jika maring kepentingan sira maring bagian sira wa muradati kalan pira-pira karep sira. Muga kepentinganmu nek sing dinggo ngutusno iki penting iki butuhku iki karepku stempel iki penting iki butuhku niku sing ditempel sampean ya tak sing ditempel sampean berarti ukuran-ukurannya ngangge ukuran sempit berdasarkan pengalaman sampean. Lah mongko ilmu Allah niku sangat luas sangat jembar meluwi nopo sesampan itu. Nah akhirnya malah kecelakaan. Berkali anaka kalau sak temene sira kila izin nalikane gelem nyuwun kepentingan nyuwun sing diperintah Allah ora nyuwun sing tak ingini ora nyuwun sing tak karepno tapi nyuwun sing diperintah Allah. Nah, lek gelem ngono tak mongko ana sapa sira ana iku bareng Allah walahu lan tetep kagungane Allah. Kowe engko tetep dadi milik Allah lan kamu selalu bersama Allah. Wa yas'afu lan bakal merhatekno sapa Allah ka ing sira bimak mubika kelawan payu presio ajiwan kelawan gigi dicara wong ngeten lho wane kula niki dadi santri tuh anu yo sedine PLA kurasen nggih sampeyan lek nyuwun ning Pak Yai
Lu jemput sing liyane sing diperintah. Lah ngono apa? Lah niki supados niki mengke ngepele ngurase niki gampil nyuwun soal kalih bisa iki. Oh ngono ya. Iki wong didhewe ageng kok iki. Dek kula mboten saged nganu lha ngono. Lah wis ngono. Kowe kabeh ana duwe tentu tuku bisa. Wis. Tapi lek sampean anu iki kula mengke nek pun badhe ngurah sedih kula nyuwun sepeda motor. Sampeyan apa? Nggih lancar. Kok kula seneng lek lancar niku. Waduh, jape niki mangke. Nah, ini nek sampai ngoten mengke perhatosane Allah terhadap panjenengan panjenengan mboten ndang dicetek ya. Walas aku lan bakal gigi, ono bakal apa merhatekno. Kain sira sapa Allah kain sira bimat mubika kelawan panyuga sira ajilan kelawan gigi, munggo ditakhirin kelawan tanpa diundur-undur. Maka yang penting. Oke. Tapi wa amma intolaka kan anapun tetalan lamun nyupre sapa sira minhu saking Allah nyupre nyuwun hadza nafsika ing kepentingane awak sira dhewe wa naila muradi kawan merkoleh karep sira dhewe faqat yasul mongko kadang-kadang yo berhasil kudalika ing dalem mengkono-mengkono panyuwunmu apa sing berhasil takhirun diundur-undur waman online ditolak. Mergo apa? Allah tetep welas panjenengan. Karena Allah welas, Allah jaga panjenengan. Karena Allah jaga panjenengan, napa-napa sing ajeng bahayani panjenengan dicegah. Napa-napa sing kira-kira ajeng bahayani panjenengan dihindarke kalih Allah. Mulane diundur. Mergo lek mundur gak menawa diundur engko ndek saged sehingga gak njaluk nang mergo lek njaluk terus dituruti tenan malah kuwi dadekne bahaya ngoten utawa langsung wis ora langsung ditolak mergo lek ora dan ditegasi wis ora ngono njaluk terus malah wektu entek kecenderung jentrung njaluk kuwi ya kandang-kandang sing luwih manfaat nah akhirnya terus ditolak wis ora usah. Mula wong mukmin karena Allah waliyul mukmin. Gusti Allah niku balane wong mukmin. Jenenge bola niku ya mesti berusaha bagaimana supaya bola niku mboten kena bahaya karo to nggih. Nah, temak kadang-kadang karena bola sing ora patek benda. Iku kadang-kadang luwih ngrepoti katimbang musuh sing pinter. Iya enggak? Ini bola tapi orang pakai benda. Jadi kadang-kadang ngono malah bengok-bengok. Gitu kan? Padahal digumpet tangkeme gak oleh bengok-bengok iki maknane ben gak nyuwara. Mergo lek sampe nyuwara iku musara. Ya. Lah niku terus karo bola sing kuat niku sing kuat. Bola sing kuat perasa dibompet sampai glabek-glabek ben ora nyuwara. Supaya gak mancing tekan musuh. Nah, wong mukmin kadang-kadang kalau Gusti Allah digumpet. Ora suge-suge, digumpet. Ora suge-suge. Niki mergo niki mungkin sampean ketok suge, niki mungkin setan iblis mau ukrek nafsu sampean serakah wis lali jamaah, lali masjid, lali sembarane. Wah, nek arep TV wis lali apa-apa niku mungkin. Mergo ketekan musuh. Niki ini bola itu mesti berusaha untuk menyelamatkan balane. Cuma kalau banyak pengetahuane bola sing luwih kuat karo pengetahuane bola sing goblok niku ora cocok. Akhirnya malah ngriwuki. Rumasane lek wis gontok obong-obong ngulani presiden ngono maksane iki bantu malah ngrepoti kok. Ya, malah ngrepoti. Jadi iya ngono ya wis. Lane Gusti Allah niku kalau wis kabul dadi bolen wong mukmin. Niku lek wong mukmin kok salah penyuwun. Salah penyuwun. Niku langsung
malaikat yang tukang ngladeni penyuwun niku anu kata coba turuti sik diundur ae kados kapan Gusti sampai nang akhirat sampai nang akhirat utawa niki nyuwun anu nyuwun ngaten terus ora usah dituruti terus apa Gusti iku lek mbok turuti wujude wujud nikmat wadah lahir dhek malah lali aku gawean susah terus lho ben nangis terus mulane kadang-kadang cah cilik nika sosok ya ben nangis diceplas ben nangis lek nangis keringetan ilang panase lak ngene sosok iki ngoten niku ibu sing pinter sosok ben aja ditulungi ben nangis sik nangis geter-geter nika kan cah cilik pancen olahragane yo nangis niku dan terus keringete metu kabeh bareng niku adem mboten panas malih jenengan kadang-kadang ngono kalau Gusti Allah lho ditapat-tapat ngono ben nangis hatimu nangis nelongso wah terus rasa dosa terus tobat istighfar lah dosane metu kabeh adem latihane enak lho ngono kuwi bagi wong sing ngerti sing paham lha sing ontok-ontok ketutup nasune ya lah kesuwen tiba-tiba bangsa dituruti tenang malah silih gendul kabeh salah sasaran kabeh ma'ama sertane barang katik niku enten unsur lain sing kadang begitu perhatekake malih nalika jenengan diperintah ibaratnya wong santri diperintah kiai murah jeging orang jaluk selang orang jaluk diesel neng malah jaluk sepeda motor arep mundur. Nah di situ ada unsur-unsur suul adat. Enten sing ilang, ma'ama sertane barang ya putukan ilang. Kain sira kang ilang apa maka ing sira kina izin nalikane iki jaluk untuk kepentingan diri sendiri. Rupane mamin husnil adabi saking bagusé tata krama ditolak ing dalem nyuwun. Berarti enten unsur-unsur husnul adab yang hilang ketika kula panjenengan nyuwun kepentingane awak dhewe terhadap Allah Subhanahu wa taala. Wong sing jenenge kepentingan awak dhewe iki kalih Allah wis ditentokno. Ada wis ditentokne. Lan niku mesti buki, mboten bakal mboten buki. Mesti teko. Betul, mosok mboten asal nyuwun sing menging sapa? Kandhane nyuwun itu harus mergo perintah. Tapi lek kepeksa kowe nyuwun perkara sing perkara kuwi diridani Allah sing perkara kuwi disuwun Gusti Allah. Bahasane ya nyuwun istiqomah di dalam ibadah. Siapapun kamu dan apapun kamu. Kowe dadi apa lan apa ning di panggonanmu, lek sing mbok suwun ibadah ning dinggon kowe iso ibadah. Jadi wong melarat yo pandang ibadah, wong sugih ibadah, wong pangkat ibadah, wong yuhka diceritakan an Abdul Husain Ad-Dailami saking Syekh Abdul Husain Ad-Dailami radhiyallahu taala annahu sak temene kelakuan iku kala dawuh sapa Syekh Abdul Husain wusifa wis disifati li maring ingsun di Antioquia ana ing negara Antioquia. Sapa sing disipati insanun menungso aswadu kang ireng ya takalamu kang sering bicara sapa insan mau alal kumubi ing atase pira-pira ati. Aku tahu diceritani wong nek ning negara Antioquia kono enek wong sing rupane ireng tapi sing dibicara kuwi sing berkaitan karo aku. Kala dawuh sapa Syekh Husain. Faqasatu mongko banjur nejo sapa ingsun bu ing insan aswad. Diceritane wong-wong kuwi lho. Jare enek wong ireng tapi lek ngomong soal ati terus aku terus malah melek pengen ketemu. Kalau marah itu menggunakan ningali sapa ingsun, hu ing insan. Roa itu banjur ningali sapa ingsun ma'ahu sertane insan ningali sayan ing suwiji-wiji
minal mubahati saking pira-pira barang kang mubah yuri kang ngarepaken sapa insan an yabi'a yen to ngedol sapa insan hu ing sayan minal mubahat fasawam tu mongko banjur nyang sapa insun hu ing sayan. Jadi tak parani tiba wong ngene kono kok duwe barang sing ditawak-tawakne aku jare arep bedol barang kuwi terus tak nyang bakul tulan banjur ngucap sapa ingsun lahu ingsun Abil Husain ngucap lahu maring insan aswad mau bikam tabi'u hadza bikam kelawan kula tabi'u ngedol sapa sira hadza iki barang niki sampean saged pinten Pak panagara moko banjur mandeng sapa insan aswad mau ilaya maring ingsun sumatolan ngucap sapa insan ukut sampean nunggu sik ngene nunggu mergo Pak Innaka moko sak temene sira iku jaiun wis luwe mundu yauma ini awet mangsa 2 dina hatta ida bila sigotot kalane dodol sapa ingsun hadza ing iki nukti moko wewen sapa ingsun ka ing sira min kamani saking regane hadza saya aning ciwi-ciwi Mas lugo sik kene sampan kuwi janene wong luwe wis ora mau sampean gak marah. Nah maksudku barang iki tak dol iki golek payu sebagian duwite arep tak weno sampean yo mangan kala banjur dawuh sapa sinten Syekh Husain Abil Husain pamadaitu ila ghairihi banjur ngliwati sapa ingsun ila ghairihi maring wong liya wa taghafaltu lan lali sapa ingsun kane kaya sak temene ingsun kulam asma ora ngrungu sapa ingsun mak ing barang kala kang ngucap sapa insan mang wa sawam tulan banjur ngenyang sapa ingsun ngenyang ghairahu ing liyane insan mak ing barang bainai kana kang ana apa mak ana iku bainaya dhewe ning arepe ghairahu saku marani bakul liya sing ngedep barang liya terus tak nyang akhirnya pemaro jatuh menuli banjur bali sapa ingsun ilahi maring insan waktu tuan ngucap sapa ingsun lahu maring insan bikam tabi'u hadza mboten sakjane sampeyan ajeng sampean dol pinten barang panazara moko banjur ningali sapa insan mau ilaya maring ingsun wa qala ngucap sapa insan ngucape padha maneh ukut fa inna kaja'un mundu yaumaini hatta idza bi'na hadza nuqtika min famanihi syai'an ukut nunggu sapa sira fa inna kama sak temene sira iku ja'un luwe mundu yaumaini awit mangsa 2 dina hatta idza bi'na sehingga tekalane wis wedol sapa ingsun hadza ing iki barang nukti moko bakal wewen sapa ingsun kain sira min famani saking regane hadza sayan ing suci-wici bangsa ngono sajake ping pindho ngene padha terus aku sesuk kok sungkan wedi kala dawuh sapa Syekh Abil Husain bahwa kau banjur tumiba fi qalbi ing dalem ati ingsun minhu saking insan mau apa sing tumiba haibatun rasa wedi aku terus wedi kalama ba'a mengko nalikane wis bisa ngedol sapa insan dalika ing mengkono-mengkono barang atoni mengko banjur wawa sapa insani ing ingsun sayane ciwi-ciwi wa madzolan banjur liwat sapa insan temenan tibane nek wong liya sing gelem nuku ya temenan pancen duwite mau diwene aku sebagian diwene aku ndek berlalu begitu saja pola dawuh sapa Syekh Husain sajake wong ki nyala wedi wong yo urung tau kenal wis bedak aku wetengku luwe 2 dina wis dikai dhuwit tak tampa ae dia berlalu takutno sama daiku moko banjur liwatan sapa ingsun khalfahu ana ing bumine insan lali
menawa-menawa ingsun iku astafidu oleh faedah sapa ingsun minhu saking faed insan sayan ing siji-wiji tak tutne bek menawa aku nemu hikmah saka lakone wong iki. Kala dawuh sapa Syekh Abdul Husain faltafata moko majur noleh sapa insan ilaya maring ingsun wa qala lan dawuh sapa insan idza aradat laka hajatun fa anzilha billah illa ayyakuna laka biha hazun fatuhjabu biha anillah. Dituruti tenan ngetutno wae pengen oleh hikmah nek kerentet muni ngoten lho wong niku oleh Mas sampean butuh hikmah tak kandhani idza aradat tekalane wis anyar teko laka kedue sira apa sing anyar teko hajatun hajat lek kowe mbuh piye mara-mara kowe butuh fa anjil mongko manggokno sapa sira ing hajat billahi kelawan Allah. Hajat iki gendelo no aturno Allah. Aturno ning Allah. Artinya diatur ning Allah niku disadari betul bahwa hajat itu datangnya dari Allah. Wong sing meksa jenengan kula hajat panjenengan lho Gusti ngono lho. Lah meskipun boten dikeki napa-napa saking Allah, lek mara-mara rasa hajat niku terhapus, lha yen boten perlu napa-napa. Lah napa? Wene jenengan ya Allah kula nyuwun dhuwit sing kathah dalu niki. Lah kok apa? Ajeng kula nggih nyaur dalane apa? Wong kadung semayan. Ndak kok bisa lah sama nuri ngono lah nggih. Lah apa ora iso kok bisa lah niku menghapus butuhe utang sampean niku tanpa duit tak saged. Kok banyak alternatif kok. Mungkin wonge lali gak iso lagi. Nah, utawa langsung mungkin sesuk-esuk wonge nelpon pun betul usah nyaur, malah beneran. Utawa mungkin ngoten. Wong niku delalah disauri wong liya. Ngakune sampean sing nyaur. Loh. Napa wis sakit dikandani. Dikandani niku sampean. Niki kisah nyata kula omong nih. Niku wonge isih urip. Sakniki wonge lek salah pun asale manggon teng Jombang. Tapi sakniki pun pindah ke Kalimantan itu Jadi ngeten. Anake niku piyambake namung dadi tukang arloji sing damel bedak alit ten pasar. Mboten pasar Jombang, tapi pasar Srodok desa. Gambarane niku ngoten. Secara ekonomi jelas minim. Minim. Cuma secara ibadah tertib. Senajan piyambake itu damelane ten pasar, tapi jamaah 5 waktu mboten nate hutang. Salat tahajud dalu mesti dilampahi. Ngoten. Nah niku anake sing barep. Niku tamat MI. Niku geger nyuwun mondok. Sampeyan bayang ya. Wong namung dadi tukang arloji, nggih sakniki arloji akeh sing nganggo elektrik, tapi mbake tukang arloji lawas ngoten niku. Niku mboten patek payu to. Mboten patek payu. Dan niku anake geger njaluk mondok. Tapi karena piyambake pun kulino, nggih pancen tau ngaji, nggih tau mondok. Tau mondok teng Banyuwangi, nggih nate ngaji hikam. Piyambake niku belajar tatak. Tatak Allah enek bocah kok nyeletuk ngomong butuh mondok. Iki lek sing nyeletukno ora Gusti Allah gak iso. Iki mesti sing ngutik atine anakku kepengin mondok iki sing ngutikno ya Gusti Allah. Mula Gusti nggih terus pundi carane kula mboten usah ngatur jenengan. Sing penting nyata-nyata anak kula niki pun nyeletuk pengen mondok. Aturane terserah jenengan. Lek pancen nyeletuk anak kula pengen mondok niki mboten manfaati, nggih sing saged mbusek kepinginan anak kula nggih jenengan.
Lek pancen antai anak kula pengen mondok niki pancen saking panjenengan lan niku manfaati kangge anak kula nggih sing nyukupi jenengan. Niku saestu. Usah ngoten ya mbake ditakoki aku. Pripun Pak nanu? Ya wis lah. Budal mondok. Budal itu sik dereng nyekel dhuwit. Tapi tak. Wong tanggale pancen tanggal niku pendaftaran terakhir teng sanawiyah tambah berat. Mondoknya jalur itu tambah berat. Nah, sanawiyah tambah berat itu nunda bayarnya dibanding sanawiyah biasa di rodok sece. Daftar ulangnya rodok ulang. Pun, delalah pas pengdalan rodok konco, niku nyaman. Sangu sing saking konco niki pas namung di daftar tes. Namung di daftar tes. Pun ayem mangsul. Mbon jenenge pas ya wis pas. Lek ngono insyaallah manfaati. Ngoten ta kesimpulane. Ya soal situ gak situ ya mbuh lek panjenengan gak manfaati ya karo Gusti Allah diparingi gak lulus. Kalau diparingi lulus daftar ulang piye ya mbuh. Oh, Gusti Allah enten pengumuman. Enten pengumuman lulus. Lulus malah susah. Berarti ada daftar ulang. Nah, daftar ulang itu mongko daftar ulang itu disambung daftar ulang enten seragam, enten macam-macam sepatu wis. Lho sak pondoke pisan uang pangkal pondok syariah, uang makan sekian bulan uang wis. Lah niku nalika semanten nek mboten salah enten 207 dosa gangsal napa. Iki peristiwane pun sekitar tahun 90-an. Ya bae niku nggih panggah berbasa dumone ngoten niku. Pokoke niki nyata-nyata kedadosan niki jenengan sing damel, kula mboten saged napa-napa Gusti. Kula nampi nrimo sadhar lek upama mboten saged kok anak kula gagal mboten sida sekolah nggih niku kersane jenengan. Lek upami sida sekolah mengke sing nyekapi nggih jenengan. Ngoten mawon sing didialogne sing dimunajatne niku. Wah, niku jenenge wis ngongkoh napa wis glonoh. Wis glonoh. Dan pun kan tenggene daftar ulang disukani batas waktu. Dan batas waktu paling akhir tanggal sekian. Sampai tanggal sekian kok nggak ada daftar ulang berarti gagal mboten waktu sekolah. Tapi anak ini mboten pondok, meskipun daftar teng pondok, mboten cekap daftar teng pondok, mboten cekap. Nah, kan daftar ulang ini Ngoten pas tanggal ini yang mbak ini pun usaha macam-macam ikhtiar toto lahir gula utangan macam-macam mboten hasil. Yang mbak pun mupus nggih nek pancen niki gagal Gusti nggih sing penting kula suwun anak kula dengan paringi saged nampa keadaan iki mboten ngantos anak kula cilik ati lan protes pun budal niku kalih nelongso sampai ngontek niku sepeda ontelan Pak. Jare ngiten enten 20 kilo pinten Pak. Ngontek niku kalih astagfirullah, kalih zikir terus pokoke istilahé niki raine wong tuwa dibeset ning ngarepe anak. Wis mondok eleh sekitar 2 minggu kok dibradat dijak boyong mulai. Semonten dugi kantor sekolahan sanawiyah niku terus manggihan wis nduk ayo mulai mulai pira Pak bapak ora iso bayar daftar lho lah sing bayar iki sinten to Pak lho niki kwitansiine mergi terus anak iki ditimbali TU sanawiyah itu cerita lek enten tiyang bayar terus jenenge niki nomere niki. Lah yang perlu lah. Nah, ngoten niku, niki mboten kok soal apa-apa. Artinya ketika kula panjenengan bener-bener mendudukkan hajat itu hanya kepada Allah, ya seluruhnya nanti seluruh resiko akan ditanggung oleh Allah kan. Niku nyata niku. Sing cerita niku adike dhewe lah adike niku
gadah kanca setunggal kelas kalih kula pastulan niku cerita. Lalu enten hajat itu jangan kamu dudukkan di mana-mana, tapi dudukkanlah langsung di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Illa antakuna ila ayakuna kejobar ento ono. Laka iku kedue sira fiha ing dalem hajat apa sing ana hadzun kepentingan pribadimu. Kejaba lek panjenengan njone kepentingan pribadimu ning jerone hajat melono kepentingan pribadi sing muncule hajat saka atimu dhewe ora kok Allah, ya patuh jabu. Monggo banjur di aling-alingi sapa sira biha sebab hajat mau dialing-alingi anillahi taala saking Allah taala. Lek munculnya hajat ke hatimu diri, maka hajat itu sendirilah yang akan menghalangi kamu untuk ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya hajat menjadi cita-cita, cita-cita memang krono munculnya kau nafsumu, maka cita-cita itu akan kamu uber sedemikian rupa sampai nyingkur Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini jadi malapetaka. Wa min du'a Abil Qasim Al-Junaid. Paniku setengah saking dungane Syekh Abil Qasim Al-Junaid radhiyallahu taala anhu. Iki donga, contone ulama lek donga niku. Allahumma wa kullu su'alin sa'altuka famin amrika li bisu'al faj'al su'ali ilaika su'ala mahabbika wa la taj'alni mimman yata'ammadu bisu'alihi mawadhi'al qubur bal yas'alul qiyama biwajibi haqqika. Allahumma doa Allah wa kullu su'alin utai sekabehane penyuwun sa'alku sing nyuwun sapa kula kaing panjenengan iku fa'an amrika mongko saking perintah panjenengan li dumateng kula perintah bisuali kelawan Gusti kula niku ndur mimil nyuwun niku motivasine mboten wonten sanes kejawi saking perintah panjenengan piyambak. Mula pajal mungkin dadosaken panjenengan suali ing panyuwun kula ilaika dumateng panjenengan menika panjenengan dadosaken suala mahabbika ing penyuwun dhateng katresnan panjenengan. Pun sedaya penyuwun sing macam-macam sing pun kula sebut niku wau sakjane mboten penting. Niku namung ekspresi namung penampilan saking penyuwunane wong demen. Penyuwun orang dulu kan kadang-kadang aneh-aneh lagi, aneh-aneh, ora lapo-lapo ya, kawan lungguh, ora lapo-lapo kawan, gawe nopo, jadi gini, janganlah penting barang ini, yang penting itu ya semen ini, wala taj'al, wanampun ngantos dadosaken panjenengan ning ing kula, panjenengan dadosaken miman setengah saking golongane wong, ya ta'ammadukan tetanggenan sapa man tetanggenan iku bermodal sapa man bisu alihi kelawan penyuwune man tetanggenan mawabi al-khuzuri ing pira-pira nggon tumibane kepentingane ati ampun ngantos anggenipun kula nyuwun niki Gusti termasuk kelompok tiyang sing nyuwun tapi nyuwune niki nyuwun untuk kepentingan diri mboten nyuwun sesuatu sing panjenengan ridhoi. Bal yas'alu balik nyuwun sapa man al qiyamah ing nandani diwajibi hak kita kelawan kewajiban hak panjenengan. Dados nek saged kula nyuwun napa-napa niki panjenengan turuti boten dalam rangka nyenengno karep kula tapi jenengan dadosaken panyuwun-panyuwun kula wau kangge nandani kewajiban saking panjenengan. Kula nyuwun rezeki, mboten soal rezeki Gusti sakjane. Nyuwun rezeki niku mengke kangge ibadah panjenengan. Kula nyuwun anak sing sholihin sholihat. Sholihin sholihat itu mboten kangge kula Gusti lek sholihin sholihat mangke keturutan saestu lah. Asma panjenengan panggah ketinggal sae. Lho, panggah ngoten terus. Mboten kok arep-arep sholihin sholihat kok sing didongakno lah aku lah ora bagian akeh. Panggah ketok serakahe mawon. Niku mboten. Wa min du'a ini. Enten dungane malih niki.
Amin tu ailan iku setengah saking dungane Syekh Abdul Qasim radhiyallahu anhu. Aidon halimane. Allahumma tu Allah. Ini sak temene kula niku as'alu nyuwun sapa kula ka ing panjenengan. Nyuwun mingkah saking panjenengan. Mboten nyuwun sinten-sinten kula. Mboten nyuwun sinten, nyuwun saking panjenengan. Ma ing barang buakan utawi mani kula kagem panjenengan. Gusti kula nyuwun panjenengan supados kersa maringi napa-napa sing saking panjenengan, sing napa-napa niku mangke kagem panjenengan piyambak. Lha menapa? Ya jenenge tata krama nggih ngoten iki. Wa astaizu lan nyuwun pangreksa sapa kula kaing panjenengan min kulli amrin saking saben-saben perkara yuskhitu kang dadosaken bendu apa amrin kain panjenengan. Ampun ngantos kula niki panjenengan dawahaken tengene perkawis sing perkawis itu saged dadoske bendu. Termasuk ampun ngantos donga kula niki mengke kaduk wani kurang duga sing niat kula melenceng kedhik sing akhire sing jenenge donga beralih menjadi perintah. Karena kurang tata krama. Akhirnya dados bendu. Allahumma doa Allah wala tusghil lan ampun nyibu akan panjenengan ni ing kula bisuglin kelawan bisugliman kelawan kesibukane tiyang sagolakan nyibu akan hu ing man apa sagolakan nyibu akan apa suhul hu ing man angka saking panjenengan. Oh, kurang dawa. Wala tusghilni bisugliman saghalahu angka ma aradahu minka. Wala tusghilan ampun nyibukaken panjenengan ing kula bisugliman kelawan sibuke tiyang. Sing tiyang sibuk wau saghala kang pun nyibukaken ing man angka ninggal panjenengan. Napa sing nyibukno ma barang aroda kang ngarepaken sapa man hu ing ma mingka saking panjenengan. Ampun ngantos kula panjenengan damel sibuk kados sibuke tiyang sing tansah nyuwun napa-napa sing saking panjenengan. Jadi sebenarnya omong aja nganti kula nek jenengan sowan kiai nggih, ampun ngantos kula mangke nek sowan kiai niku mungkin kalih Pak Yai diparingi suguhan-suguhan sing suguhan niku nyibukno kula sampai mboten ngreken Pak Yai ngoten. Dan disuguhi kok disuguhi TV. Terus disuguhi TV, delok tuwis monteleng ngene terus Pak Yai ini ngalih. Dengan jenenge malah mboten oleh posisi saya to mboten niku. Niku sakjane Pak Yai arep gak nemoni iki yo piye nemoni iki akhire wis kene delok TV kene delok TV filme apik India pisan 3 jam terus Pak Yai ini ngalih pengajian sik mergo wis sibuk ngurusi TV niku wae terus Pak Yai ini dugi bar pengajian dek wis keturun nah niku jenenge enten tiyang donga tapi dongane niki teng jero ati mboten sibuk ngadep Allah sing teng sibuk teng ati niku barang sing disuwun niku wau mboten lho maklum. Betul kok Allahumma rizqana rizqi sama'i fa'silhu wa in kana fil ardi fa'akhir. Niku sing terbayang teng ati niku gumpalan-gumpalan rezeki sing trotok-trotok ke langit, gubul-gubul kok. Niku kok cara digambar teng TV niku ngoten niku. Nggih ya utang terus ketok sing nagih, terus sampai terbayang dicelaku karo sing nagih terus malah sibuk ngeling niku, mboten sibuk ngeling-eling Gusti Allah. Ampun ngantos ngoten niku Gusti. Ngoten sing disuwun Syekh Junaid ngoten. Illa ayyakuna kejaba arep yen kok ana apa ma niku lak kagem panjenengan kecuali lek sing kula suwun sibuk niku sampai kula sibuk niku ternyata sing kula sibuk niki mengke kagem panjenengan. Wali Allah kula nyuwun saged ngaos saged sehat sing sehat mangke badhe kula nggih ibadah dhateng panjenengan. Ya Allah kula nyuwun bondo kuat Gusti sing wong melacak desa Jepro kae kabeh kangge nampilno kawulasan panjenengan. Niku mbok dituruti bakal dituruti iki jenenge ana semangat untuk menghormati Allah.
Allahumma ja'alni Allahumma do Allah ij'al mungkin dadosaken panjenengan ni ing kula miman setengah saking wong guru kan zikir sapa man ka ing panjenengan zikroman la yuridu bi zikri minka illa ma huwa laka zikroman ing zikire wong la yuridu kan ora ngarepno sapa man bi zikri kelawan zikire man minka saking panjenengan illa ma kejaba ing barang huwa kang utaimane kula kagem panjenengan nggih sakjane sami kaliyan nika wau Allahumma ij'al Allahumma Allah ij'al mungkin dadosaken panjenengan ghayata qasdi ing puncake tujuan kula ilaika dumateng panjenengan ma rupane barang wa kan utahe mai kula kagem panjenengan wala taj'al lan ampun dadosaken panjenengan qasdi ing sejo kula ilaika dhateng panjenengan sampeyan dadosaken mak ing barang atlu bukan nuwun sapa kula ing mak mingka saking panjenengan niku dungane Syekh Abdul Qasim Al-Junaid. Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad radhiyallahu tabaraka wa sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi wa fi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma thabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin al-Fatihah. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.